Mbak, aku iki teleponan karo pacarku iki 35 jam. Kira-kira wonge setia apa ora ya karo aku? Halah, jembut. Lho, kok jarian. Ora eneng. Dihapusi ngono kuwi wis ora eneng. Wong lah telepon lho nang cangkem ngantek meniren lho. 2024 sing dikeloni bendina kuwi loro karo anek setia kok mbok trimakno mbok telepon. Ya karepku kan ben gak ana wektu kanggo liyane, makane tak telepon sakmono suwene. Kaget tok tinggal nguyuh ae wis gotol-gotolan nggae HP sijine. Ora mungkin. Teleponan karo kowe ketoke mlorok ngene iki lho kene sing kene iki lho tangane ngetik. Tangane ngetik kan ora dingeti apa ya pas. Ngane drijine iki lho enek motone kok iso ae. Wis to, ora usah geger. Kri. Ya aku dono tak jajal. Jajal apa? Bosmu. Ya rasane padha gemes-gemes liyane kuwi kok. Goreng. Mesine beda nek kene ro Sentolo Kulon Progo ki mesti ana rasa bedane. Ya ming nek ngono aku rada gurih ngono lho. Ya. Nek liyane paling ya mbok. Lah aku sing tak senengi sing kuwi aku paling seneng nek pinggire do gosong-gosonge lah aku seneng. Mongko nek aku ora lho. Nah aku senenge ngono mloso nek kowe goreng di ngonoke kuwi. Digosongke. Pinggire rada ireng-ireng kae gak dicuwili enak banget. Udah digosongke. Gosongke sithik. Ya sesuk tak gawene ireng. Nek ora gosong ki wagu gembus kok ora gosong. Ya ana lho gorengan gembus ra gosong. Ya ning ora enak. Ora enak. Ya enak wae. Mbak, info utang sing dibayar matur suwun. Enak apa ora, Mbak? Matane. Piye to? Enak wong teko mbok matak-matakne. Umpama enak lho kowe para yo gelem. Lah rumangsane iki apa bange mbahmu? Lah nek mbahku ndek bang lah aku ora golek info. Makane wis dadi wong lanang kerja. Lah aku kerja ya apa tak pamerne kowe? Kowe iki wong lanang kudu berjuang. Nek rumangsamu aku lho yo berjuang. Wong kowe iki berjuangnya belum tentu dadi tujuan, tak mono. Lah tarah rong petuk dalane. Kowe ngerti gak Ngerti apa? ilmu manuk? Manuk ya duwe ilmu lho tiba. Manukmu kuwi lek esuk subuh kae ngejak tangi, masih ora ditangekne. Lah kowe kok ngerti? Kulino nginceng iki. Dik, awakmu tak rabi kontrak no piye? Sak wulan ya. Belum aku Mas, kok rabi kontrak sebulan. Lah ngono lho. Habis Enek tapi ini toh. nek pas sampean duwe duit, kowe tak sayang-sayang Mas, bendino tak perhatikan. Pokoknya tak sayang-sayang yo. Tapi lek pas sampean ra duit, tak janjuk-janjuki bendino. Oh, karepmu ada uang abang sayang, nggak ada uang abang ditendang ngono to. Ya delok jaran nek ngono iki. Ini parahnya. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Gonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to lek sing gedhe. Ayo. Kon Ayo. ngonoane, Gus. Kowe iso apa ora? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon Kowe to le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Nak Surabaya iki Ayo. kon Ayo iso apa ora kowe? kon Ojo lekmu sombong. Ayo.